Ya wis, anune iku gone. Apa? Gone? Manake. Apa? Iku lah manake gone. Alah, mungkin kan bentau. Ngomong piye, Pak? Aku kira tanggap mangkene wae cocok kene ngono. Kene kok. Ya, jadi malah doe ngono. Iya. Bae tutup lho, ya. Jare kono. Beneran ngono. Iki lho aku bae-bae. Ora aku yo ngono kok. Oh, bener. Aduh, ya kabeh ini. Nah, ono arep iku. Wis duduk nang ono. Mati bang, pasang kita dulu ini aku ada ngomong proses. Apa bang? Tetap mandi. Mandi apa nih? Mandi apa nih? Terus ikut PKB. Ngapa lagi bang? Kenapa ya? Ikut syaratnya ya. Ben mandi. Syaratnya lewat aku. Ya orang rumah aku juga ini kok. Beneran ada orangnya. Aku yang banyak.